nyengkuyung ateging projo. Panglimbang limang merit, kapadeso kenjil Matius bab 22 ayat 15 tekan ayat 21. Isih eling to karo gending pangiring PLM kita iki? Bener, gending gugur gunung. Gending kang karipta dening swargi Bapak Narto Sabdo iki ngomot pitutur luhur kang prayoga kita dadekake pancatan panglimbang pahargian dino kamardikan. Ndak arane prayoga amarga wa sing tembang ngajak sapa wae warga negara Indonesia nindakake karyaning projo kanthi cara lila legawa, sayuk rukun, gugur gunung, amrih mulyaning negara. Tembang karipta kanthi swasana gumbyak, penuh semangat nyenengake. Manut pamawasku, ora ana cara liya kanggo nyengkuyung adeging projo tumuju kamulyaning bangsa, kejaba kanthi ikhlasing ati, greguting tandang lan gemblenging tekad reroyongan nindakake sawijining karya. Kejaba ngraketake paseduluran lan ningkatake rasa tresna maring negara. Gugur gunung utawa gotong royong uga piguna kanggo ngelingake tanggung jawab kolektif minangka warga negara. Maneka pakaryan prayoga katindakake lan katujokake minangka labuh negara kanthi cara gugur gunung kayata ngresiki lurung, ngresiki kalen, uga dandan-dandan pager. Kepara duwe gawe dandan-dandan omah, ngobong boto, nandur pari ya katindakake kanthi cara gugur gunung. Kejaba udu bau, udu tenaga, udu pamikiran sarta udu keterampilan, warganing projo uga kaelingake hak lan kewajibane kanggo reroyongan udu dono utawa duit kang sinebut pajak. Dening pamarentah kang kasampiran tanggung jawab ngubengi ngerake negara, pajak kang lumpuk kakemunah kanggo ngragati manungsa kabutuhan kayata nganakake utawa ngragati sarana prasarana utawa fasilitas umum antara liya dalan, dalan tol, rumah sakit, rumah sosial, ngragati warga saking keserakat uga nyubsidi biaya sekolah bocah-bocah lulo. Sacara mligi, pajak kawigunakake kanggo mbiyantu para korban bebendu alam kayata gunung jeblug, longsor utawa tsunami, nanging uga kanggo mbiyantu warga kang katerak pageblug. Saka kene, cetha menawa pajak kaanakake kanthi tujuan luhur lan utama. Ngelingi luhur lan utamane tujuan kaanakake pajak, Gusti Yesus uga nyengkuyung lan manjurung para pendereke mbayar pajak. Kepara Gusti ngelingake menawa ora amung negara wae kang perlu kudu disengkuyung lan disuyuti, nanging luwih-luwih Gusti Allah kang akarya jagat. Gusti Allah kejaba paring urip nanging uga kang kuwasa ngubengi ngerake jagat saisine kalebu uriping manungsa. Pisungsung katur Gusti, mujudake pratelan syukur panedon trimo mring sakeh berkah kang rumentah tumrap manungso. Ora atur pisungsung, ateges ora atur panuwun marang sang pangreksa urip. Para sutresna PLM kinasih, dawuh dalem Gusti dino iki, monggo katindakake kanthi lila legawa lan bungah. Bayar pajak kanggo negara sarta misung-sungake apa kang kita darbeki katur Gusti minangka atur panedon trimo. Monggo kita sengkuyung adeging projo lumantar tuhu bayar pajak amrih mulyaning negara lan renaning kang maha kuwasa. Saiki ayo padha munjuk. Kunjung asma dalem yang Rama saha yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin. Alamo luhur kawula munjuk sembahanuwun awit nugraha Praja Nuswantara ingkang subur makmur kerto tata raharjo. Nyuwun kekiatan dalam duh Gusti amrih kawula saged nyengkuyung dedeging praja kanthi lila legawa mbayar pajak lan nyengkuyung program-programipun. Mugi linurna yang Rama yang Putra tuwin yang Roh Suci kados ing mula buka sakmenika sarta ing salami-laminipun. Amin. Kunjuk ngasma dalam yang Rama saha yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin.